Umat kowe. Ngomongi wis pira ngono ki? Kowe ki nyawa di nyawa kowe sok ben dihisap kowe. Oke guys, sudah sampai rumah. Aku kira aku sak batak soalnya kenceng pol, tolongin. Astagfirullahaladzim. Goblok. Ya Allah. Oke guys, kita sudah sampai rumah ya, deloken. Rupane kene jan koyo wong bar olahraga lho iki. Wis lempok tenan iki ya. Jan ganyeng tenan lho iki Mas Sam. Yes guys, kita mau masuk ke rumah ya, deloken. Assalamualaikum. Loh, kan kita kan Car Free Day. Loh, lama di jam. Bunda kudungan. Kudungan. Udah, dari kudungan ke kondi. Wih, kudungan guys. Lah wis gadu Car Free Day. Iya, nang gadu Car Free Day berarti. Kartun gadu ki gak Car Free Day. Berkok gadu mbek Om ta ya. Terus iki terus Bunda diolehno terus kon lanjutno kuwi. Oh, jan ganyeng tenan. Aku wis ngewangi lho, Mang. Ngewangi donga ngono. Aku semua karo kowe aku semangkel aku mbek kowe wis mangkel pokoke mangkel. Aku. Sangon entek mesti. Ora ijek. 1.000 kowe mang. Hanya habis 50 lebih dikit. Dikit aja. Nih belanjaan kitanya karena Bunda kabeh. Apa ngono ki seter apa? Strawberry. Wih mang tak ombe dalan besar wae. Yo ngono iki mbokne dikone sing utah. Enggak tahu diri wis sarone kan dikone sing utah. Dan haus. Haus minimal kita nggo bundaku. Rasa-rasa apa? Rasa bayar, rasa-rasa jus. Mangi mau karek loro tok, karek mangga mbek buah naga. Ada sisi diutana. Lah selalu pengen nyoba. Niate ngono tapi koyo keseruput ngono. Keseruput sithik. Terus mari ngono kedua. Cah nom ki sisane wong tuwek, gak wong tuwek sisane cah nom. Iya maaf, engko bar iki tak jusno dhewe. Tak golekno buah dada. Buah dada. Buah-buahan nek ngono. Buah dada ki. Kok esuk tau ndai. Iya bener gak. Iki kinara ya mbek buahane ngesuk. Kita beli cam. Repa yo iki Mbak Repa. Ho, aku ora. Ora apane ndene kuwi ana jero. Api ada anjing. Oh, kowe anjing yang duwe kok. Kuwi ning ana anjing-anjingan. Tapi anjing kan lucu imut. Anjingnya lucu imut dan menggemaskan. Kucing guys. Oh, Bunda tukokno kuwi lho, brownies lumer, urung iya, urung kalong. Kan kowe roh aku gak seneng sing ngono-ngono kuwi. Lho tau ki kena delok ngene iki lho. Tanda ibu yang rajin sekali yo. Kebedusan lengo untuk melepuh. Oh my god. Melepuh kamu. Ya Allah, Bundaku. Omongi. Kasihan sekali. Anak wis gede-gede mbokku. Lumer banget gak asli. Mbokku ki tak ewangane umbah-umbah. Tak ewangane apa dapan. Ubelku ciblek dhewe. Diem beri wong. Aku semua akal ya ngene. Anu aku Car Free Day. Isuk jam 6 budal empok. Dah. Hah? Jam 6 iki ana iki bareng bakule ta? Ya ora apa-apa lah. Jeneng Car Free Day kan isuk ngono ki terus mari ngono ndeke terus senam sik biasa. Mang, tak bola bang Lia Alino naik ngono Mas Sam. Lah ibu-ibuke warna-warni, aku ireng, aku juga wani melok no. Ibuke warna-warni dan sumpah gonjreng. Iya dah. Bunda mang melok cah jane. Dominan merah. Tenan dah. Kece-kece Mas Sam. Mbok iki senengane warna gonjreng. Apik kan Bunda tapi rong tau ngomong mak. Ndah Bunda roh cah ketu apa delok. Umat kowe. Ngomongi wis pira ngono ki? Kowe ki nyawa di nyawa kowe sok ben dihisap kowe iki perkara iwak kuwi. Bolak-balik mati mbok tuku wae. Dia kan mati demi aku. Empok. Ora enek sing mati demi kamu. Tak kudu. Ndek anak kita enek kok kowe iki tak ning ususe 15 kudune. Oh, udang susu 15. Iya,
Nek gak aku ra enek sing kuat di anak kowe iki. Mau dikandani apa-apa ngeyel. Syukur. Tenan. Mas Hamda tak andani yo ndak kan perengut. Wah aku pengen iki gak, aku pengen iki wagak gak. Mas aku tak tuwapuk langsung. Kuwi aku nek kono tak jejeg kowe ta. Tak ono baklek jejeg ning kono kowe. Terus mari ngono kan menggo ndak yo, menggo ciwak Jepangan. Sumringah dadangan langsungan. Aku ra iso nyaduk nganu kowe langsung tabokno tak jejeg ning kono. Masane aku ra iso nglawan kowe. Iso. Mas Hamda mangi perengut apa saiki tok cupang. Kowe nek perengat-perengut ngono warna bakul cupang kowe tinggal mulai suwen ngono iki. Wis pira aku ngomong kuwi. Kowe nek gak iwak pitik. Pitik pira mati. Kecuali gede iso dimanfaatna. Iya, kae dia cari-cari. Dicari si tok. Kuwi pira pitike kae 10 enekan. Ada penyakit enggak. Ngapur le kuwi makhluk Allah le ngono kuwi. Pama mati kowe nanggung dosane kowe, syukur kowe. Cocok disele di umane. Dibuat banyune. Aku melekat ini. Muga melekat tenan ya. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Anjo sawah duwake kok Mas Sam. Tak mau tenan yo duwe anak salah. Kowe roh tak ndani yo. Diseneni ngono ki gak dirungokno sik ndek salah apa ora. Pokoke ndek sing penting nguyayal terus sama mlebu kamar jubrak. Oke. Aku yo iso kok ngono ki tak mau. Aku omong Robert kowe saiki yo nek telepon aku. Bunda langsung pating cetek. Wis. Koyo ono kowe. Bosok kowe. Aku sik repot kok iso ngomong. Wis karep mbah kowe mlaku, mbah kowe ngesot kok karek kowe saiki. Syukur. Terus mangkel aku satuku entek empok wisan. Empoke wis entek Bunda. Aku kok iso. Gak iso aku pokoke. Wis bolak-balik dikandani. Kanyeng tenan. Apa? Nek apa? Nek urip gak apa-apa. Kowe gak tau sok nek wis bosen ya dibene budak gimana langsung sok mati. Ngambang wis kuwi. Kelakone nek sedina kuwi diresiki, diganti pakane. Iki sedina. Ngorong dina ijek. 3 dina wis mulai males. 4 dina wis dibeno, seminggu mati wis. Ngono ki urip-uripe. Ora apa, ora salah ngono ki. Ora salah. Ora salah. Kowe iki tak ndani apa nemen kewan iki ora jeben ngono ki. Ngoni kucing. Alah wis ora. Wis gak. Wong ngoni kucing yo boro aku sing tukang makane. Terus mang terakhir kene tuku balon dah. Balon nih Kinara. Terus mang tak ampirno untuk permintaan maape. Tapi ternyata pas kirim mampir, ndekne kuwi wis ning gone Mas Aji. Oh yo guys, Bunda titip yo guys karena hari ini ki Bunda ki wirawiri iki delok. Wis apa jenenge? Sedangkan buah iki kan mangeh ndak jam 09.00 Bunda lek gak iso yo ndak yo. Soale Bunda ki gaweane akeh guys, ki mangeh bar ke sawah, wis bar ke sambong. Tapi yo aku ngerti. Heeh. Tetep buah tapi dititipno Bu Yuni. Karena nek gak percaya takok Bu Yuni guys yo. Bunda tetep sadar diri, tetep rawuh ditonjok yo ndak yo. Diapa-apano. Nah yo. Diapa-apano maksudnya? Kenal jenenge ditonjok. Heeh. Tetep budal, ora budal wonge. Budal buahane ngono lho guys. Bener kok ngono. Dadine makane kuwi ya wis leh. Bunda hari ini juga apa jenenge nek ngarani? Nek ngarani apa ndak? Sibuk. Mesin cuci ki ra budal lah. Ngono Dik ya Allah Gusti. Paling ono kula dhuwit sak-sak Gusti. Masyaallah. Aku njaluk ndak ya. Tenan Gusti aku paling ono kula anu ati kesabaran gak aku ndonga paling ono kula dhuwit sak-sak Gusti. Aku tak njaluk ya ndak. Tak sabarono sampai entek sabarku karek koyo ngono kuwi tetep koyo ngono kuwi wujude tak nani payo. Aku njaluk ya ndak, tak anggone pondasi omah. Heeh. Ben aku gak menyalahkan hujan. Muga-muga Pak diijabah karo Gusti Allah diteri dhuwit sasak Pak. Amin. Amin dah. Ya maksudnya ki wujude dhuwit sasak ki koyo ngene lho ya. Nek menawa nek wong ya kuwi jenenge wong dermawan. Pengagum rahasia. Pengagum rahasia ya terus loro-loro ki wonge iki ki mangande-ande ya kaya sapa? Kayalan semata sik rungokno. Terus wong iki dhuwite iki sampe wis gak kanggo lho. Wong iki wis tuwek terus
di masa tuanya iki dia bingung duitnya ketika nang sapa ngono ya. Terus morong. Pulau itu saya itu pengagum rahasianya Bunda. Terus aneh, ini saya bingung uang saya mau taruh di mana ngono terus. Rainem kenapa ya? Pengennya. Iki halusinasi di pagi hari ya. Gak apa-apa wong aku juga nyose enak. Kilo duwe kok nene ae. Kadus nene piye kowe yo kadang kala pegaweane miancen. Kok iki sedina gak gawe bundane apa emosi iki gak marem dalam kehidupan mi. Masane masmu ki ora nganu karo kowe kudu dicek yo ngono ki. Aku lah yo tak omongi tak tenan tak omongi ora kenek nek dicek. Nggo. Oke ngono nek guys, bengi yo ngono Mbak Indah. Pak aku gak pengen gicek saiki, Pak. Aku tak ngene. Ya Mbak, aku kadang nek wis kadung judeg ya Mbak ya aku ngomong ning Pak Mbok ya Mbak. Ngomong piye ndah, Om? Anam tak pateni ya. Lah terus saurane Bunda, endang. Aku semua tak mau karpem Mbak. Tenan guys, sumpah. Jengkel nang wong pol. Jengkel. Nek gak ngono kata-katane gak ono raine ngono. Iki lek aku mau cucu makane kok nek ndi kok kaca. Wong cangkemmu lho. Padahal aku nek esuk-esuk ngoco senene yo. Tapi kowe iki kebangetan, Pak. Ngoconem piye saduki. Kebangetan Pak kowe ngoconem wae. Kowe ngoconem setiap koco mbokku ngoco. Lah kowe nek ngoco terus malah cling ngono dadi wayu, kuintlong mulus bersih. Terus ane kuimplah kaya apa terserah kowe ngoco. Wong ngoco pengen 50 lah yo bentuke ngono ki Adik. Kan si protolno ngono ki engko tukaran mbek Mas. Iya, tenan. Senengane ngono kuwi, guys, pancen. Kuwi ning gone Mas. Kowe senenganmu ngrusak barang makane barange Masmu. Ora sama. Ora oleh mbok cekel kowe ya kono ki mergone. Kowe iki langgar apa-apa, mbok balekno ora? Balekno Salwa. Iya, iki apa tak balekno apa tak buka. Mah. Mbok pedhong kowe iki mah. Ora pedhot iki mangki terlalu kerincing-kerincing lah aku mosok sekolahku nendi, gantunganku nendi. Ya Pak, nah kowe ngono ki berarti kan Gak apa-apa. Aku mang yo kuwi kanggo helme Masem. Agama. Aku nendi-nendi yo nggawa apa gantungan khusus semansa aku yo gak enek sing ndo aku SMA 1. Ya paling ngomongnya alumni ngono. Nah iya. Tapi bener SMA 1. Iya. Oh iya wis bener berarti. Kayak terus bapakno ku banem neh. Kae dikek pewangi wae, tulung wae. Ya onda. Jadi kok benakno iki. Jadi benakno Mas Jum. Yo ngono kuwi kowe iki ancen. Ancen bocah sih jeluk diimbil ancen, guys. Juga ember kan nang lemari kamar. Ngomong ngene. Yo wis karepem. Ngeyel nomor 1. Kuncine ngeyel. Rame kowe. Nah, jadi langsung kopi-kopi kayak ibu wangi itu sebelum nopi deh. Ya tapi maksudnya yo banyune gak samono kae nek wangine kuwi. Jadi dikucuk isi. Jadi kan kita. Oh ya. Rapo. Oke, wong tua iki dirungokno apa sing sebenarnya apa sih yang Bunda mau? Kok Bunda mesti pengen aku piye to ndak? Pengen aku ngono ki pengen. Oke, ndek nek gawe kesalahan ngene. Teko mah, "Lah mangan." Lho aku lho takoki terus tet ngono. Lho, alah aku kudu tak tuapuk iki aku sayange aku iki kedelem Mas. Gak aku tuangi tak tuapuk tenan. Tak omong wis atiku ki ndongkol wis semrongkol sampean. Urung cair iki. Nah. Iya, caire tanggal loro ancen. Biasa. Wong kan sakjane kan yo nek anak yo nggih kesalahane mbok. Minta maaf yo ndak. Aku ngono ki masalah. Wes mbok tetep yo ngrumasani gak. Bunda meneng. Jarine nek wong anak gak dipotong. Duding ngono kowe. Jal. Astagfirullahaladzim. Kuwi menungso kuwi. Aku sampai ya Allah paringi kula dhuwit sak-sak ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ngono masane iki neh. Mulai-mulai nggo cupang. Pokoke nek ndeke gak gawe nesu aku. Oh gak marem, gak puas atine. Cupang kok. Cupang itu juga makhluk hidup. Masalahe kowe ping pira tuku cupang gak enek sing urip. Urip. Wis ngono ae. Kita ini ya tak pantau terus ya progresnya tak kayak konten iki ya.
Sampai gur uripe mau seminggu. Kowe tak lebok botol kuwi. Ndak muat. Ya dimuat-muatno. Ndak ngarah. Disabotase kek dicincang kek. Kuwi nek mbok rendem kuwi gak usah kabeh, telu wae. Wis guys ya. Bocah iki encen ya ngono kuwi mbek mbokane kesehariane ya ngono pokoke iki mangi ya apa jenenge gak tuku rena-rena guys. Sebenarnya ndak, ini jarene iki apa setiap minggu ada. Setiap minggu mau ada apa jenenge Car Free Day ngene iki karena gula berarti. Kayak iya deh. Muanis to. Katanya gak usah ya, heeh. Maksud kayak Katanya iki gula cair nek aku iso ngrasakno ne. Delok jajal bunda. Iya gak sih? Ditambahin gak sih? Jadi ini apa ya? Setiap minggu itu ada, mau ada apa jenenge Car Free Day untuk membantu UMKM di Cepu seperti itu. Makanya mang yo wakih ndak enek cek kesehatan gratis, terus enek layanan apa ndak sing koyo gawe kakang ngono ki ada apa? Kesehatannya apa? Tensi. Iya, tensi, terus mari ngono juga enek gula darah. Terus sampai apa mang aku? Mana gak tensi gula darah? Iya ya aku mah jadi tensi yo. Ben iso roh seberapa gila kehidupanku. Terus mangan jam berapa? Dene Car Free Day nih, aku nggak tahu. Kayak tapi mang jam kene mantok mang cik wakih ndah wong. Sampai saiki ketoke cik pura yo. Marah yo nek wong live cah. Kayak ada sing roh jam piro, tapi mulai jam 6. Tulisannya soalnya ning gone band pun jam 6 sampai selesai ngomong ngono. Soalnya pertunjukan emang yo enek ibu-ibu senam, enek bocah nari, enek apa ngono kuwi. Pasar Minggu kan di Malang kan sampai jam berapa? Sampai jam 12. Jam 9, 10. Nek Solo sampai jam 10 kayak aku bari. Mbok si dewe-dewe yo ndak. Jadi ngono ndak, jadi sesuk Car Free Day kan pertama kali mungkin lebih lat soalnya kan mungkin antusiasnya tinggi tuh. Sumpah dah ya Allah aku langge ra kuwi sepu sak menake wong. Ning Car Free Day entuk buntung. Aku kan dah mah Car Free Day iki ning gone Bang BNI jor-joran iki lho. Kene iki berarti. Iya. BNI. Heeh, BNI. Aku parkir ning ngarepe BNI, diparkir 2000. Parkiran ning kono, terus karek mlaku mengarep kuwi wis sepanjang dalan kono ndak. Iki ya nek ilatku yo dikasih gula tapi gak nemen. Soalnya ketoke buahnya itu sudah manis. Cuma sajane enggak usah ditambah gula, lebih enak aja nek. Tapi kan wong jagane engko ndang enek sing gak seneng kecut, enek sing gak seneng. Kan dhewe lah. Heeh, selerane orang. Lebih wis dituku kok gak lebih. Tapi kan asline sing sehat iku sing tanpa gula malah. Iya, tapi kan wong kan dhewe-dhewe ndak apa neh wong sing seneng lawegi kan yo tetep ngono guys. Terus mari ngono juga ape enek cepuran. Mas Ham kuwi tanggal iya aja nesu kuwi. Mangi ngajak bubur apa ning Cepu, tapi ini ngomong ngene, Bunda mang ketoke masak mbak glontangan esuk-esuk. Muring-muring. Delok. Awas bosen ngono. Tanduk guys. Jenenge lesu kuwi berarti. Mbak kene mang yo maning jopo yo wong wis masak tentek bengek ngene iki ngantek ngucal wajan. Emang ngucal wajan mang. Dipangan. Ngucali wajan mangan pas kok. Ya Allah kowe aja ngono kowe takoki ayi aku ora tau kok kowe ngono ki kelakuanmu. Takoki karo ayi. Piye Bu aku kelakuanku Bu? Bu. Rungokno kuwi Bediti. Ya Allah, wah. Bunda masak apa hari ini? Bunda masak apa hari ini? Sambal teri. Terus mari ngono apa kuwi pindang crispy. Mira rasa tangem. Terus ana petiti. Enek apa ki? Apa iki? Apa sih kuwi? Enggak, nasi jagung. Sego jagung. Ya nak ya, berarti kan video selanjutnya Bunda ikut ya. Insyaallah pokoknya nek nganu ape prepare Mas teh setu tak ombahi kuwabeh. Dadi aku minggu wis karek free. Maksudnya kok sore wis tak siapno pangan-panganan ngono kuwi, esuk karek dreng terusane minggu budal apa jajan ya ora apa-apa. Soalnya aku mang yo bedokan sapa? Om sapa wae? Jekra. Om Jekra. Ketoke minggu sok Mbah Yi dijak ono boleh.
Kok nek gak iso jalan di lungguhno sik telik-telik ning bakul-bakul soto apa bakul pecel wis pokoke iki jenenge kene ae ngono. Tak kirimne bakul ngono kan. Ora apa-apa kok nek dikon bayar. Ya mak cedek kok gak sing dikon bayar parkir ya ora apa-apa. Astagfirullahaladzim, bodoh motor gak mas, kan biasa ya kan biasa kursi kan dipakai orang lagi ngono ae. Astagfirullahaladzim. Parkir kursine ora parkir bayi. Ya lu kan nggo kursi iso kok, Mah. Ngono. Jane iki aku pengen tuku kursi lipat ngono kok, tapi sing dhuwur nggo bayi nek untuk berat berapa? Lah iya mangane kuwi sing golek sing iso berat sing sampe nggo bayi ambek rada dhuwur. Bayi kan rada ndek kan tetep gak iso ngono. Ya wis guys, next ya guys. Maaf ya guys, Bunda hari ini emosi karena yo ngono ki mau pemancing emosine enek ae. Sing tuku cupang, sing tuku apa delok kae. Delok dengan santainya aku delokan. Delok. Mangane enake ra. Lah, ngono iki terima kasih dimasakno kowe. Muni. Gengsine setinggi langit. Waduh, mah aku dilem kok Wih, kenapa? Walanda enak dah ngono. Masya Allah, alhamdulillah. Aku lek tumben biasa muaido tak kalau mbahas krungu. Nek gak serak walah guys, ya ora ngarah cak iki. Tipikal wong sing ora iso non. Ayam ku mangan ayam suwir tak goreng nang cuma terus kuwi Walanda enak dah ngono. Masya Allah, aku sampai Masya Allah le, matur nuwun le, kok ngelem aku. Karena biasanya dek iki senengane malah ngelokno guys, soalnya gak cocok nek ilate ndek. Kok asinan, kok ngene, kok sumpah kuwi bojone pemuan speke kaya asin kok. Speke kaya aku mbek bundane tuapuk. Aku yo muring-muring ngono ki delok narbo ya. Kowe nang masak dhewe kana aku yo. Lah ya bocahku ki mat-matan guys marai. Ya wis guys segitu dulu kontennya. Terima kasih saya wis nonton dari awal sampai akhir. Nek mangan dikunyah. Enggak unyah ya Allah. Sekian dulu ya guys, terima kasih. Jangan lupa sarapan semuanya. Habis ini kita mau kegiatan ke sawah. Nanti ditunggu lagi kontennya, kita mau seru-seruan di sawah. Dadah.